Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Nom. Loh, kok aneh ki sukete? Kaya ana rasa rumput-rumpute ngono iki. Bener kowe. Sukete ana rasa rumput-rumpute iki. Ngerasa gagal aku dadi koncone. Kok iso sekoclok kuwi ya? Kula nuwun. Paket, Pak. Paket opo ki, Mas? Alat musrik, Pak. Alat musrik? Alat musik. Alat musik maksudnya, Pak. Wow, kurir koclok kowe. Sing iki wis rusak. Buang ae lah, Mbak Inggon. Wih, buang apa, Om? Buang mantan. Mantan dokmu kuwi. Ngerti dhewe aku ora tau duwe yang. Wong wedok nek tak tembak jawabane mesti kamu terlalu luwak buat aku. Gateli jawabane. Hah? Mariadi buang apa ki? Apa kuwi? Kompor alien po yo? Kompor alien kuwi mesti. Lho ki, alien nek masuk angin, kerokan kuwi iki. Oh, kuwi alat kerokane alien. Menungso yo iso ngerok kuwi iki. Ngerok apa? Ngerok embut. Hah? Kerokan embute mabur. A few moments later. Akhirnya kelakon tuku iki. Gratis. Wong aku njupuk duit jimpitan desa tak nggo tuku iki. Waduh, buku panduannya bahasa Inggris. Padahal bahasa Inggris yang tak ngerteni mung oh yes, oh no, oh yes, oh no, liyane kuwi ra ngerti. Gatel. Cop nih. Hah? Loh. Anakmu mosing to iki? Anakku iso mosing iki. Loh. Iya, Woi. Mae dhewe dimosingi bocah kentir. Starter di starter. Oh, ya lali iki dudu Supra. Loh. Kok metu suarane? Ono setane iki. Setan Mesir. Awas setan Mesir. Awas setan Mesir. Apa? Setan Mesir. Alah, setan saiki impor to. Aja ganggu. Sing iso basa krama inggil cah, kusiren. Krama inggil dokmu kuwi. Setan Mesir ora paham total. Oh alah, iki pancen alat go muter kaset. Ora ana setane iki. Tenane lho, aku keweden tenan iki. Jantungku wis jedak-jeduk kaya sound horeg ngene kok. Wah, kaya ning Arab cah. Refleks manen kurma. Refleks manen kurma. Refleks ngenyang unta. Refleks ngenyang unta. Sungguh menggatalkan. Yo, sing mrongos mlebu dhisik. Kaya arep disko wedhus-wedhus kae. Sing tertib. Gawe rusuh selentik ndoke ping 20. Oke. Hop. Apa su? Sepurane kowe merongos, Bro. Oleh melu joget tapi syaratnya mingkem. Jagani nek nyokrok cengele kancane engko. Alah susu. Awak dhewe iki padha UKT. Apa kuwi? Untuk kanginen terus. Sik. Apa? Ning kene kowe tak silang mergo ambumu kaya telek buta ijo. Dadi ra oleh mlebu. Telek buta ijo. Akhire makku mesti bangga ki ngerti anake mambu pol-polan ngene iki. Patakmu kuwi malah bangga kowe. Wis raine kaya gatel mambu meneh. Nom. Aduh. Enak leker bapakmu tuku cawet ning distro kuwi. Kaset kuwi. Kok renek rasane yo? Mosok? Renek rasane. Oh alah, gelasnya sih kosong jebule. Nom. Malah mubang kaset. Tulung diamanke sik Hino Dutro ki. Oke. Metu. Gawe rusuh Hino Dutro ki. Alah, duwe kanca kaya wedhus kabeh. Jiro lu belet sing ngantongi watu. Piye to ki kok ora metu suarane? Apa mergo tukuku nggo duit jimpitan desa ya dadi ra berkah? Alah, ya wis buang ae. Enak ki dipangan, mengandung vitamin G, A, T, E, dan L. Nom. Kaya krungu jedak-jeduk. Botak tengah. Ayo, sapa muni botak tengah mau, Aku botak tengah ono alesane cah. Menyediakan prosotan nggo tumo, ngerti ra? Ayo ngaku, sapa mau? Perasaanku tok apa ya? Kurang gayeng ki sone. Ganti. Son bosok. Ganti. Iki lho. Wow. Irama entute membuat empretku terilik-ilik oleh ulunya. Kudu nyelok avatar ki, pengendali entut, pengendali air tel. Kapan avatar
ora ngendalik nentut. Wis seminggu iki. Aduh. Boyokku bengkong. Wis diomongi ra oleh mlebu kok ngeyel, ae rai gatel awak mambu ki. Wis remuk kabeh dadi 44 bagian ki. 55 lho koyoke malahan. Apa ra 88 sing bener? The next day. Kok metu suarane? Mangapa, Ndut? Hei. Botak tengah, Mariati botak tengah. Proso tantumo. Oh, raiso nyalip kowe. Cangkeman mobil mesin Supra kok. Suprane Pak kuwi dipasangi body racing. Iri bilang, "Bos, timbang nggonmu becak kuwi. Becak dipasangi body racing." Kok iso ngerti yo? Jurus ngeterne mbok-mbok ning pasar. Bajindol disalip becak. Nyidat. Curang kowe. Diskualifikatel kowe. Kuwi jenenge trik ngetira. Trik mbahmu rabi meneh kuwi. Trik berikutnya slebel. Gateli bento ki. Lah kae finise. Mesin Supra nih bos. Wis dinteni Pak Enggo ngarit dong. Sprayne sapa ki? Gateli. Loh. Mobilku ngentut. Mesinmu jebol kuwi. Mobil ngentut patakmu kuwi. Jebol. Waduh, iki mesin Suprane Pakku Sesuk Pakku ngarit numpak opo ki? Wah, iso dicoret kok kakak tenan ki aku. Tapi piye ki? Kalah no aku. Waduh, malah ngentut. Gentong. Cangkeman kowe pot bonsai. Slebeu. Aku menang. Juara siji hadiah, telek kebuk remes. Apa? Telek kebuk remes. Enak pol kuwi, jare koncoku sing mlebu UGD. Mobil bosok. Gara-gara kowe aku ra entuk telek kebuk remes. Gagal rencanaku arep turon-turon ning UGD. Ngerti ra? Kasur UGD luwih empuk timbang kasur omahku. Mula kuwi aku seneng turon-turon ning kono. Mobil ngentut meneh. Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Serang gundul. Jagoanku kuwi. Wis siteng gundul kaya bakso bakar kesuwen bakare. Slebel. Loh, tangi. Tinjuak turon-turon kaya tukang becak ngaso. Penak men bento ki. Ora tuku TV bendino nonton ning kene. Woi, weteng galon. Iki toko TV tel. Wis sesasi kowe ning kene. Minimal yo tuku. Loh, sedotane gede men ki. Ambune gidal meneh. Woi, kocok kowe. Kocok kutel. Waton ngokop ae. Cangkemmu lho mambu menyan jaranan. A few moments later. Curang kuwi kathok kuning. Kon nggawa sarung tinju malah nggawa sarung tangan turing iki piye kuwi? Isih nekat nonton ning gateli. Pateni wae TV-ne. Loh, kok mati? Win pingwin, listrik muntek win. Listrik entek mbahmu ngepang kuwi. Ki sing aja tak pateni. Uripne. Cangkeme kaya sound system. Woi! Yo! Tel. Gua aku iki. Alhamdulillah oleh TV gratis. Gawanan mulai. Syaratnya ndasmu tinggalan kene. Adus karo nyanyi syahdu ki. Sugeng RW. Sugeng dalu. Neng yo bener Sugeng RW-ne kene. Aja lali nganggo deodoran, ndak kecut. Mosok wingi ana ibu-ibu ngomong, "Kang aku nyilih keleke tak nggo gawe lemonti." Patake kuwi. Goleki rambut pasangan sik ki. Engko bengi aku arep dinner karo Surti. Kudu tak tutupi botak tengahku. Ngene lho, prosotan tumone ketutupan. Mesakne tumone jane ra iso prosotan nek ngene iki. Halo, Di. Engko bengi sida to? Sida. Kowe kok rene numpak apa? Mau aku nek gandul truk meneh, kaya arep mangkat ngepang, ngerti ra? Ora, aku numpak tank aku. Oh ya wis, tak enteni yo. Iya. Sik, tak ngising sik di. Teleke puter balik ki malah telepon ae. Ya wis. Yo, joget sik. Koclok. Sapa muni koclok mau, Jaluk digule tenan. Hus. Mbek. Tel tenan. Om. Gegeti tok wis su. Jantungku skrupe ucul siji ki marep copot. Sorry Om. Ki, wedhuse usiren. Yo Om, sabar to. Wong sabar kuburane free wifi. Waduh,
Neng warung sate tuku bubur. Rambutku mabur. Neng warung sate kok tuku bubur. Nek aku bakul sate wis tak antemi tekan subuh Mariadi kuwi. Telumpi. Waduh, kecemplung Om. Dlogok kuda gara-gara angin ki. Heeh, gara-gara angin ki. Ayo diantemi wae angine Om. Ngantemi angin kuwi gejalae dananyaran su. Wes jogonan rambute ki. Aja nganti kabur kanginan meneh. Siap Om. Alah, dikira ganteng ya nek nganggo rambut. Nganggo rambut nek raine kok tikus plafon ya padha wae. Hah. Deloncah. Raine dadi gateli. Hah? Apa ki? Teksturnya kaya ndok-ndokan kebo. Ndok-ndokan kebo matamu kuwi. Alah. Mariadi keselek cawet, manuk ruwet. Engko bengi kan arep diner karo Surti. Menune iki, rongancret, roti dipangan mesti mencret. Malah dadi sarang manuk. Loh, ana ndoke. Piye ki Su? Engko nek tak jupuk ndoke tiba pecah. Alah rapopo, tiba ya wis. Jahat tenan kowe Su. Ngungkuli mama tiri ning sinetron kowe. Ya wis ganteni wulumu wae. Gateli kowe Su. Nyabut wulu sithik wae. Nyabut wulu setengah awak. Walah. Mabur ning ndi ke rambute? Suket apa ki? Wernane kok oren dhewe. The Jackmania ki sukete. Koclok malah dipangan. Engos merongos. Maksudmu piye? Mentang-mentang kowe merongos sak penakmu dhewe. Mangap. Sesek tak golekane. Matane ana pelek enmek barang kene jero. Geragas tenan kowe. Rambute ndi rambute? Iki ketemu. Walah, sauntune. Gatel. Ror. Waduh, ajur. Walah, rapopo Su? Rusak sithik ra ngaruh mbahmu joki drak kuwi, sawangen kuwi lho. Yu, tulung benakno ki. Wis piye carane iso dadi apik meneh? Wani piro? Alah, engko tak tukokne senenganmu. Oseng-oseng sekok Supra. Oke. Semangat tenan ki aku. Demi oseng-oseng sekok Supra. Oseng-oseng sekok Supra dipangan modar seketika. Apik to? Wah, apik tenan yu. Kowe multi talenta kok, benakne apa-apa iso. Kandhani yo. Wah, nek ngono benakno raiku yu ben ganteng. Ra iso nek kowe raimu gatel ke upil kebo ngene piye carane benakne? Oke. Surti teko. Di Mariadi. Woi luwak semiran. Kae. Surti si milik iki teko. Alah iya. Rambut tengahku isih ning pemean. Waduh, nek Surti ngerti aku isih botak tengah, aku mesti dilokne. Rambutmu karo winih pari cepet winih pari tukule di. Wonge mesti ngono. Rambute. Rambute sing iki Om. Wis sempak. Suwe men buka lawang kaya buka usaha Mariadi ki. Hai, jabang bayi, ora waras kowe dindas mbok sempaki. Muleh. Wis kaya luwak ra waras. Tel tenan. Salahku apa to kok Surti ujug-ujug mulih ki? Kacamatane dienggo sik Om. Oh iya. Apa ki? Sempak. Lah iya, kok kowe ra ngandani Su? Wis Om, kupingmu ae rapet. Yo wis lah. Wong wedok isih akeh, yo ra Su? Bener, aja nyerah Om. Dina iki kowe ditolak. Sopo ngerti sesuk ditampa? Didoni? Olah gatel kowe. Loh, kowe kok ora poso cah? Anu kok jare wong loro ora wajib poso. Ki mau sikilku kesandung dengkul bakteri. Aduh, loro tenan. Pengen poso jane ning piye meneh? Wah, nek ngono aku yo ora poso wae. Sikilku mah kepleset upil walang. Wah, loro tenan. Siap. Selamat pagi menjelang ajal Om. Menjelang ajal patakmu kuwi. Maksudnya menjelang siang Om. Sorry. Loh, Mariadi nggawa apa ke? Apa ki Om? Gerobak batagor po? Gerobak batagor matamu kuwi. Kapal iki. Oh alah, tak kira gerobak batagor ki mau. Umpama tenan ngono mesti ora payu. Bakule kaya tikus plafon ngene sing tuku mesti girap-girap. Kapale iso nguyuh. Gini kapal. Kok iso kowe guyu di atas penderitaan orang lain? Aku ra di atas ya Om, aku ning samping iki. Bener, ning samping ki awak dhewe ora ning atas. Karepmu. Duwe ingon-ingon koclok kabeh. Resikno kapale ke timbang tak tongseng kowe. Oke. Apa ki? Gila anakmu sapa iki? Gateli. Woi, sapa ngurip nek klakson iki Biantere, wong mati tangi iki mau.
Yo iki cita-citaku mbiyen dadi nahkoda. Neng gagal tes kesehatan, pas di ronsen jebule utekku ning dengkul. Hah? Telumpi. Waduh, Su. Ora apa-apa. Ora apa-apa aku aman-aman. Embere kok. Waduh, pecah ora kuwi. Ayo numpak. Ayo. Walah, bensin entek ki. Bukan joke cah, ngisi bensin sik. Jan mendo ponakane Sarimin ki. Ngisi bensin buka jok mbok kira Supra. Oh iya iki kapal deng lali aku. Nyeng. Mudon dhewe apa tak uncalne? Uncalno wes su. Uncalno aku ning warung mie ayam. Karo sangono duit ngono piye? Patakmu ki malah penak kowe. Laku. Kok mlaku? Waduh, belok. Slebeu. Ora slebeu wae. Jangkare dokno. Apa? Gendar, jangkar. Hah? Sempak mekar, jangkar tel, jangkar. Kuwi kuping cureke ana sekilo ya. Kok iso ra krungu lho. Jangkar iki lho. Duit. Serahno duitmu kabeh. Ora ana, Kang. Dompetku isine mung KTP karo suwekan kupon jalan sehat. Wis kuwi tok. Geleng celeng. Mbok kira awak dhewe wedi. Ya rada. Rasakno iki. Kurang asin. Prit. Lagi ngerti iki aku. Kewan halal karo kewan haram tawuran. Mbok yo sing rukun to, Cah. Wis, tawurane ngaso sik. Piye to ki? Tawuran kok iso ngaso? Lah iki tawuran po kuli borongan kok dadak ngaso barang ki. Ewangi nyurung, Cah. Wani piro? Sego padang sebungkus yo. Sebungkus wae tapi rendange 15. Piye engko tak ewangi? Patakmu kuwi jenenge ora sebungkus. Kuwi jatahe wong 15 mbok untal dhewe. Surabadok kowe. Cerewet Su, kene tak ewangi. Su, jangkare sing nyantol. Kuwi mbok suruh nganti Mariadi berubah dadi siluman luwak ya ora bakal maju. Oh iya, jangkare sing nyantol, lali aku. Slebeu. Su, tulung Cah. Slebeu, tulung. Nyemplung kolam. Kapalku. Waduh. Dadi kirek penyet aku. Kapalku. Aduh. Wih, percuma bocor iki 55 jengkal. Tetep kelelep ki kapale. Nek kapalku kelelep, aku tak melu kelelep. Tenane. Loh, kok mentas Rasido, kapal iso tuku meneh. Lah nek nyawa ya iso tuku meneh Regane 2,5 juta. Weh, tuku saiki Su, go jagan-jagan. Alah, mancing pirang-pirang jam ra entuk iwak. Iwake do sariawan apa piye kok ora gelem mangani. Padahal umpanku enak lho, coklat, bentuke bunder, cilik, goleken ning kandang wedhus. Cemilanku. Telumpi. Weh, biar jindul diteleki manuk. Maksudmu piye? Sorry. Timbang aku nelek ning laute tercemar, mending aku nelek ning ndasmu, luwih ramah lingkungan. Patakmu kuwi, padha ae kowe mencemari ndasku genti total nek ngono kuwi carane. Slebeu. Weh, iwake ning kono kabeh. Pantesan ora dipangan umpanku. Endi iwak slebeu mau? Slebeu. Weh lah kuwi. Yo, pangan. Weh, strike. Kok cilik men ki? Iwak apa upil paus jane. Ngene iki dipangan yo ora wareg, mung keri-keri ning lambung. Slebeu. Iwak gateli, pancingku ndi? Iya mete kudasai. Tantuti lho. Jurus entut metu sak ampase. Salah sapa wani nyokot buntutku? Sesek, aku duwe ide. Aku mancing nggo buntut. Nang ning nung. Weh, langsung entuk. Golek iwak penak ayo ngene jebule. Mariadi enggak nyangi setut. Mancing kok modal buntut. Nang ning nung. Weh, iki loro ki. Loro tenan iki. Bajindul. Tel. Aduh. Rapopo lah penting entuk iwak akeh. Nang ning nung. Hah? Iki dipangan sepet, nek ra dipangan kok nantang. Ror. Ra kena. Nang ning nung. Ror. Ayo, arep mlayu ning dineh kowe. Ning hatimu. Hah? Romantis, pengen tak untal deh. Ror. Selamat. Gateli, baper kok nguntal. Aku yo ndredeg. Slebeu. Iwakku.
Mas aku baper mas. Tengi aku dong. You kentir. Tengi dong. Tengi aku Mas Bento. Mas Bento.